warung. Duit. Sirep kan dikongkon maring kita. Iya. Manjing sejurne umay Bapak Hajat. Iya. Ngubak-ngubak sangkala murka. Kenapa iya. Sirep metu sing umay Bapak Hajat dewek-dewek kawane bantal. Baru duit bisa disirang gebek-gebek metu sing umay Bapak Hajat punggawane bantal. Apa maksud dan tujuan ira? Baru nang woi piwebut dekok pai sira. Oh jampuh nang Don, apa sih? Kita kan ngomong si Barong. Iya. Kenang apa ngewek-ngewek kawannya bantal jadi takoni menang baik. Ah, Barongannya goblok ini. Dulu banget padung. Iya. Piwe si butan apa but? Barong. Sirak bisa nih ngewek-ngewek kawannya bantal bentakon. Hari di dakomi kamu konon menang baik. Oh, Barong. Dadi sira wis nunggesaken. Mancing ning omahe Bapak Hajat, ngubak-ngubak sangkal murka. Didanjingaken bantal kieun. Oh. Ya wis rong. Aja kesuwen. Dibuang sing aduh, bari ngayang-ngangan. Ucapane sekar kentar lawan kentir. Yen kentar. Yen kentar kegawan yang angin. Yen kentar kegawan yang banyu. Menusa belimu tengah akan bareng dewa. Dewa belimu tengah akan bareng menusa. Ayo rong. Wang sing adono. Sakakan bopo konong. Iya. Pengin nginung. Pengin. Nginunge apa rong? Nginunge sing muncuk. Banyu sabun. Mong pahit. Dah, banyu pesusan. Ora. Seprit. Mong. Mong. Anu apa kana sing ana untuk-untuke? Ciu. Lha iya sawak bocah kana. Masa ya Barong sira njaluk ciu rong bener beli. Ai barongan masih jawabannya sing jerone mak uwong. Anu ne mah iya blekok. Rom. Woi. Apa maning jalukane sira? Udud. Udud apa Rom? Udud di sing rolas. Sing rolas. Sing bidari. Ampuh. Jaya. Ora kenal. Ora kenal jarum coklat. Mong. Duh, bocah. Pengine surya. La ilaha illallah. Barongan jengaran di kan yang dugal dugal daya beli sewot karena wong ya masa jaluk sing ora-ora blekok. Aduh Barong Dun ya wis mengkenin baik karongan dan ibu Hajat lan Bapak Hajat tetek kamene. Iya kita dijongken dan barang-barang karena jaluk lagu kena. Ah ana lagu ta lawe apa sik lawu sih lagu anu ne yama yabi ya wis apakah ne labune ayah sing enakan baik ya wis takon di kana tuan rumah jaluke apa ih cak tikungon mana tuan rumah nang tuan rumah jajaran jaluke lagune pelangi jenang wakon mare bubar ay ya wis
Kalau ibu aja dan bapak aja teh. Iya. Sing enakan bayak. Iya, talan yang pindang baik lebeli. Ih, talannya gusti baik. Talan yang bocah baik belakok. Ya wis terserah ning kono baik sing enakan sing ya, penting tidak bisa ngibur keluarganya bapak hajar. Ayo, ayo meh. Sing enakan baik apa yo? Khusus kamu keluar berga bapak hajat. Ayo bapak hajat dan ibu hajat yang main itu oke. Mamai Satya, mamai Bentar, lagu gak nong isang si duwe nong keneng. Ayo. Thank you.